jagat. Jagat ya arep lomba maca dongake gayeng ya Pak. Ya gayeng jengmu. Wong lomba kok jaluk gayeng nek ora jagat ya. Jaluk gayeng. Remangsane iki lomba lucu-lucunan ngono. Lancar menawa ngono Mas. Iya. Ayo sing gayeng. Wah, Mas Danang gelem joget tuh tak sawer. Tak sawer nang. Aku lah yo melu nyawer. Kula melu Pak Ikin. Ayo. Aku 100. Kowe piro aja? 50. Aku 100. 200. Ayo nang. 250. Ayo nang. 300 sak Mbak Ima. Ayo nang 300 nang lumayan nang. November rame. Alhamdulillah. Ya disyukuri to Pak Ikin. Wong pancen pelawak pantai utara Pantura sapa to? Jolang. Oh. Ora ana liyane. Ora ono liyane. Wong piyayi Magelang isuk Desember ya. Jolang. Sae Pak, mboten murah. Wis sae. Eling budal wajar ben mampir Borobudur. Lho wayangane ning ngarepe Borobudur iki sampeyan. Borobudur jalan-jalan numpak motor. Jalan-jalan yo kesel rumah samu. Wong kon dalan tekan candine iki adoh. Mangkate ora apa-apa muliye. Iya. Engko nek esuk jalan-jalan bengi nyinden terus karek. Ning nong. Mbak Imro'atul Ima Firdaus ya. Sing sore mau rong kenek belas niku Pak. Iya. Dah. Sinen kok aman bergetek mengguri ben kliwatan. Mbak Imah. Garwane kuwi ya dalang. Nggih ta. Lho Pak Didik Suryono SSN. Dalang. Kejaba dalang nggih Dwija. Wih, gurune anakku. Dirijen. Dwija niku guru, elingku kok dirijen. Kene Dwija. Dak garwa dalang iki kandhane. Mas garwa dalang penak melu dalang liyane. Ya. Lha. Pon Mas Jolang. Gara-gara ki alon-alon wong ya jakepe mau wis ditekke nang limbukan. Wong loro mau wis takon do mulih sik aku ngalah. Bareng trep engko esuk aku. Ngalah yo. Request ingkang hamengku gati kala wau. Nggih. Sri Huning Mbak Ima karo Mbak Eni. Kalau Mbak Eni make upan saking dalem nggih Mbak Eni. Mriki pangkat udakara mung pinten menit Mbak Eni kula Mbak Eni? 10 menit. Oh, 10 menit. Okay. Oh, inggih. Caket berarti nggih. Caket. Nggih. Niku medun tempuran ngidul sithik. Oh, nggih. Dah. Seruning dipun bawane Asparadana. Kene. Ning nong. Nong ning nong nang nong. Kawiwitan Mbak Imro'atul Ima Firdaus rumiyin. Putri kang Putri kang sulistyeng warni suarane bening. Nggih Pak Ikin wong garwa dalang. Wah iya. Sriyaning mustika toban. Ya kunjuk Mbah Nandar sing saka Kalimantan barang ijo. Oh nggih, rawuh napa mirsani YouTube Pak Ikin? Lah niki nulis layang niki. Oh nggih. Oh, berarti rawuh. Nanu naning Putra Kanjeng sira lawe
Dicepaki presiden loro antara Mbak Ima karo Mbak Eni upama padha legane milih sapa? Milih ndi, Jo? Apa kowe milih Bu Yuyun wae? Jo, wis duwe nggone sing genter ya, Bu. Sing rebab. Ane kula ya tetep milih Bu Ima. Kok iso milih Bu Ima? Kok undang Ibu? Ya nek Biasane pertama perkenalan ya Bu Ima to, ra ketakon nek ana wong Dik Ima. Bariku jeng terus. Jeng. Ayo sudah apa-apa ya apik kene to. Malah dodo sing mlayu. Bocah dosa ambisi ya ngono kuwi lho ngopo lho. Oh, Iso siji gawe-gaweke wong tuwa lho. Lah iya. Nek Mas Rizky Widodo cedhak daleme keng mriki namung pinten menit Mas Rizky Widodo? Oh 10 menit. Nek gramah pirang menit? Kok padha lho to. Keke iki budale kok omahku. Ayo Toto. Ayo ta. Kok terus jambak embeng. Bek iki sing wong meneng ae lho kaya dikebaki dosa lho. Mbok yo. Oper Mbak Eni. Ah, dioper iki. Tak prangkung abang jeneng Sesuk awan sawung derek mayang nggih Mbak Eni nggih. Nggih. Oh, sesuk awan nabuh cah cilik-cilik. Sawung, Damar, Kevin. Oh. Terus sinten mawon? Wah, Solikin, Kevin Solikin. Kevin Solikin. Ning ndi to wi? Ning ndi? Aktif ngono lho. Oh, Ning Tayu. oh iya. Jare sampean gawan kotak kok takon ning endi? Aku sesuk dodol, Mbak. Dodol ning kono, Dodol ning mremo. kono. Terus ke Mbak Eni ya. Bebelo wirat maya. Aku wis gak ambisi aku. Yo krungokke sing budek badhe tindak pundi Mbak Eni. Wis setengah seprapat, wis setengah seprapat ora pe tindak. Oper Mbak Ima, oper Mbak Ima. Nah, oper Mbak Ima. Ya, Mbak Eni sawung kelas pinten sakniki Mbak Eni sawung? Sekawan. Oh, yo adik kelasnya Jagat. Jagat ya arep lomba maca dongake gayeng ya, Pak. Yo gayeng jengmu. Wong lomba kok njaluk gayeng ini ora Jagat ya. Jaluk gayeng. Rumangsane iki lomba lucu-lucunan ngono. Maksudnya lancar menawa ngono Mas. Iya. Ayo sing gayeng tak segat. Dekne iki pokoke mbu menang mbu kalah sing penting gayeng kok Jagat ora gagas ngono-ngono kuwi. Lomba napa to, Pak? Mocopat lho, makili Maksi. provinsi, Mapsi. Nggih. Lomba mocopat tok njaluk gayeng, sok ben ana lomba dagel. Nah, iki gayeng. Wasana Sri Uning Gugur. Ngono kuwi dirangkuli sindhe ndak bengi bojomu ra nesu ya, Sya. Apa bojomu ra duwe HP? Ora nonton streaming. Nggih gadah HP nggih ndelok streaming. Nggih, mboten muring-muring cuma kula nek turu kon teng jaba. Wah iya. Lah kok saged Mboten nate. Ning ruang tamu kae. Kok ruang tamu ya awor iwak iku. ning Oh nang teras. emper. Mboten nate duwe lara ati kok niku. Bojone Mas Jolang niku Mbak Eni. Nggih. Kowe wanita penyayang penyabar. Lho, aku mau milih Ima kok gendong meneh. Lah ndek ngono kuwi kok ya nemplek. Lah batine agar saya rene saya Ora, lambene muni aku ning batine Mbak Eni. ora maksude entuk nemplek iki ngene lho maksude. Entuk aling-aling angin ngono lho. Ayune ayu di. Ayune ayu sapa? Ya ayu Ima. Ayu aku. Ke cah loro kok do dadi
Kowe caloro kok dadi proklamator. Proklamator ki apa? Provokator. Iya, provokator. Provokator proklamator. Iki padha ae ora disenengi gandeng. Lho kene. Mbak aku kuwangen kok ngene iki ya Iya. Mas. Dek mau aku dadi cuekin lho, Padahal. Oh nyuweki lho sapa sing nyuweki? Mustikane kok anget Mas sanganmu Mas. Iya. Oh, matur suwun ya Mas aku Sapa dadi sing anget pengen? ngene. Sapa sing pengen? Ya iya. Tuh. Oh alah. Aku lagi ngerti iki jebule ndek ndek cita-cita. Milik jebule. Tuban. Mbok kaya danang kae lho, antenge lho nang kono. Oh. Iku ora. Enak, wis entuk pirang leran. Danang ket mau dikelumpukke pirang-pirang ler dene. Dadi laler. Yo wis piyayi ki nek wis paling nyantai Mas Danang. Los. Ora ndek pikiran, ora kemrungsung. Boten. Sik tembunge sik lho. Kok ora ndek pikiran maksudnya piye no? Maksud pikiran iki ora akeh apa enenge lugu ngono lho. Kok jukuke kopi nang ya dijukuke lepeke ya ditinggal kopi tok ngene iki. Nek obo Danang kudu ngomong kopi sak tutupe. Ngene ngomong kopi karo tutup. Lepeke nek ora kowe lali ora ngomong sak lepeke ora dicuri sak lepeke. Jenengan muni ngakon tukokno minang mie godhog kok tukokno mie kriting. Iki bocah lugu, wis ora duwe dosa, ora duwe apa-apa, wis pokoke malaikat iki rapote ning Danang wis 9999 kabeh. Sami kali bojone niki. Ngapa? Mongkon tukono es ngono kuwi ya tukono es batu. Lah nek bojoku iku lulusane kembar Mas Danang kok ya. Tuku AC ku karepku AC ku kamar ya mulai. Danang sesuk arep tak critani dadi ana grup iki penyimping peniti tugase sore Jackson. Oh. Ya iya. Sone dalang, son keprak ngono kuwi. Cek ngono kuwi nang sesuk. Hanjrah Kang Puspita rum kirang bas ngono kuwi nang penyimping ngono kuwi. Mulai kok bengi. Nah perlu ya cek son ngono kae nyanyi-nyanyi barang kae. Iya, betul. Kayak Alfian kae nyanyi. Iya. Aja ngono cah-cah nek purik medeni. Danang kuwi mosok iso medeni. Lho nek purik. Kedhe dadi proklamator tenan. Ayo terus Mbak ini. Sampun ta, Sampun, Mas, Pak. menika. Oh sampun to. Lah iya. Jebule sing ra pikiran malah iki. Iki lho aku kelebon orong-orong iki. Kok Oh, sakit alah. ya? Kete orang-orang wedok kuwi yang kelebon. Orang-orang ora santai, orang-orang KB ya. Seruning digarap tayub buka sang ibu nang Mas. Wah, Mas Danang gelem joget tuh tak sawer. Tak sawer nang. Aku lah yo melu nyawer. Kula melu Pak iki. Ayo. Aku 100. Kowe piro aja? 50. Aku 100. 200. Ayo nang. 250. Ayo nang. 300 ayo. sak Mbak Ima. Ayo nang 300 nang lumayan. 300 nang. Tapi utang loh. Ora Bocah iki yo ngekeki semangat kancane utang lho. Kok tak sili wis. Ayo nang. Dek dibayar. Apa tak parani nang? Apa tak parani? 300 luwung lho. Kandhane bocah kuwi ora ngerti duit kok. Mbok obo sak juta ya tetep abot. Oh gak mikir duit, Mbak. Bocah los kuwi. Malaikat biji 9,9. 9,9. Dadi rumah samu sak rombongan cakran ningrat sesuk orang gandul sarunge Danang apa piye. Lho. Begitu diganduli ndoyik terpancal Danang. Padahal aku ndek cita-cita lho. Napa Mbak Lah ini? nggih pengen jogeti Danang ora kelakon aku. Oh iya, alah ya sengorangan. Sesuk dadi brokoi sik ya. Ayo, Sri Huning karya Mbah Sukron Swanda Blitar, buka sang ibu nang garap tayub Mas.
Rego Kasmara. Rakeng lena alapun nagari. Kleng klong kleng. Elok luar biasa. Kreasi ya. Nduk Melani. Iya. Dhisik wong telu Melani Lila Indri gitu. Iya. Ayo di Indri, ayo. Baru gitu Mbak Yosi, Mbak Ida, Deni. Ayo di Indra. Terus Bu Yuyun ngasta tas ya. Selamat pagi Melani. Pagi, Pak. Mengucapkan nopo dateng ingkang dados manten Mbak Belinda kalian Mas Dede. Ajar kendel. Ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Oh iya. Terus nane fit dunya wal akhirah, ya Pak. Wah, ya iso. Wis ronda dadi Pak. Iki wis
kendel-kendel saya. Nah. Pun iki ndonga. Nembang cah telu sing penak. Sing penak sing ora penak yo. Tembang sing penak-penak sing ora penak aja ditembangno. Sayangku nggih. Sayangku kang dadi ati. Larase pelok miten Tawang Sari. Sayangku album tahun pinten iki Pak Git? 2012. Wisuh. Digarap Slondeng Dutse. Nggih. Garepe lagi ngeget. Lah, ngehit. Ora krasa ngerti-ngerti jam 3 ora. Lur, lah. Iya. Boten sah ningali jam ning kene nggone dulur dhewe. Ngene iki nek ning omah ora nyambut gawe ya kelap-kelop ora. Nggih. Delok Netflix entuk film pirang-pirang. Nonton apa mawon, Pak? Weh lah filmku ngeri-ngeri. Tonton. Ono. Aku saiki ora gelem nonton film Korea wis. Paling Wednesday lah. Wis rampung. Coba kaya kok sayangku. Sayangku kang dadi ati. Yo. Janji koko saling cinta saling hormat saling jaga saling ridho musyawarah untuk sakinah ayo
ati iki datar bisa lali Sukane balonku ya, Truk. Ayo. Semangat. Wis kowe wis jame iki ayo semangat yo. Gugong Mbak Yosi, Mbak Ida Lala karo Mbak Deni. Lah iki. Mau bar anak-anak saiki wis duwe anak-anak ayo. Nggih, gugong ya. Yosi den langka. Anak-anak banyak. Anak-anak banyak piye, Jas? Maksudnya anaknya pun banyak. Deh. Ya. Ya. Alah kok doaleman kabeh karo kowe. Pun to, Pak. Dagelan bathok petek. Ndak iso. Ayo ngene iki ya situasi Kyai Putri nek pacar harus dimanja. Oh, ngono. Iya. Bentang tangi, bentang masak. Bojomu iso masak dhewe ora, Jas? Lho, sane nganggo resep to, Pak. Masa? Lho. Resepe apa? Yo nek carane ngelu dikei untraplu. Sakrit. Apik. Resep masak to Pak iki nyate. Iya. Iso masak tenan? Lho, Kok ora percaya? Nek mbok sesuk isuk aku diteri sarapan ning sambungan. siap. Sing masakane bojomu. Nggih. Mergo aku tekan kono jam 7. Wis Jam tekan kono. 7. Cocok Setengah langsung. 7 jam 7 aku tekan sambungan. Nggih, langsung. Pak Kit. Buktekke ya tenan lho, Jo. Siap. Kowe nek nganti mok teri masakane warung ngarepmu kuwi awas. Oh, nggih. Oke rum buka kae. Berarti jam 7 ngeteri aku berarti masakane bojomu Nah, tenan. tukokno kok ngene rom sulang. Aku ape muni ngono ki ora tagel. Lah amplopmu ya tak cepaki sesuk ning sambungan. Lah, saiki to Pak Kit. Wong wis ditransfer kabeh iku ora iso. Ngene iki lho. Kowe isuk njupuk amplop karo gawe sarapan, ya ora? Oh, lah Lah kowe. juga amplop karo nggo sarapan, juga amplop nggo tuku sarapan. Iya. Kok mau betu-betan. Julange mau apusi terus. Wah, sing ora iso tak apusi guru wite. Witmu ke mangani pager. Wit ketepeng kene cemara ketepeng. Oh iya. Jebol, bareng dijegol ditandur ning nggonku mati kabeh. Sing jegol iki mari kurang dalam Pak iki. Iya. Kok langsung dibacok kok. Iya. Sing randu apik cilik. Pun sesuk isuk mawon langsung dipendet ngakon sinten ngono. Iya. Genah niku Pak iki tanduran. Genah karo brebes ngene. Wit-witan gonahku ki apa-apa dibacoki ya. Sing bacoki sapa?
Sing Rekai yo tak pindah tak tandur ning nggonku sing ombo nggonmu iki tok semruwet sempit. sing jare ora ilok sing gone piye ngono ana kabeh suwe omahku bar omah kok sintru gawa Sapa? sisan. Sing ngono kuwi sapa? Iya omahe kalau ra bener kon gejong sisan ya. Jo. Ketoke jolangi dagelan mampu kae pendopone iki ora gedekan kabeh, bolong kabeh. Lho ngono lho Pak Ikit, pinginane PYP lho. Heeh. Omahe kula jenengan foto, Heeh. ya FYP. Heeh. Omahku difoto ngarepe dijual saanane WA isine lho kok didol keng nopo. Saanane wong. Kuwi sing ngonoke kuwi sapa? Iki sesuk aku sesuk anggere pas nggon daleme Pak Ikit kae dikunci. Heeh. Tak tulisi kerdus terus tak foto dijual Oh, ngono. tanpa perantara terus tak Arep tempel. gentian arep mbok ngonoke genti. Iya. Oh iya. Ya ora Ben anggere apa-apa. wong takok, ben anggere wong takok. Oh ngono. Iki apa kakean utange ning Mas Dian. Yuk, coba kaya ngapa? PYP. Bertiga nyanyi Jo. Ayo bertiga kaya ngapa yo? Heeh. Ayo, kaya Lagune ngapa? Slendro Songo. Iya. Rengu bertiga. Tak kira umbul donga yo. Wow. Ya kuwi sing paling apik dhewe. Sajake katon rengu enten abaniku. Ayo. Bukane saka? Bukane nganu. Dangdut no langsung dangdut to. Lho, engko iki komposisine amur-amuran. Dicampur aduk tak dendang cing-cing, tak dendang cing-cing. Ah, iya iya. Tak tendang cing-cing, tak tendang cing-cing ngono barang. Wes yo yo. Wes, ayo. Tak dendang cincing yo. Ayo coba kaya apa rengu. Karya Mbah Wongso Subagio menika request saking Mbah Mindar niku ngono mau. Oh nggih. Nggih, monggo Sa.
tempo ane Kak Irama. Ning nong ning ya.